Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo Rek, sugeng enjing, jenengku Inalda Octavia Mardianto, teko kelas rolas 6. Dino iki aku arep ngomongno topik sing medeni, sing iso nggawe ati deg-degan, nyawa goyang, terus semangat sekolah hilang koyo sinyal Indosat nang gudang. Apa itu? Ya bener, dino Senin ben Minggu perasaan kuwi padha. Minggu iku seneng, minggu iku tentrem, minggu iku swarga lah pokoknya. Tapi pas turu minggu bengi koyok krasa atmosfer berubah. Angin luwih adem, cahaya lampu dadi serem, ringtone alarm HP kuwi koyok musik horor. Unine ku dadu-dadu tae lah. Terus jam 10 bengi aku ndelok grup kelas. Besok jangan lupa upacara ya. Nah, iki sing gawe stres mental. Dino Senin kuwi spesial. Spesial gawe kesel, spesial gawe ngantuk, spesial gawe urip kaya ora ana gunane. Terus pas jam 5 alarmku muni dut. Terus aku ngomong ning ati, wis yo iki ora perlu, aku jek pengen urip. Tapi ibuku langsung bengok-bengok, wis gampang wis dina Senin kon ngantuk terus. Aku ning ati jawab, Bu, iki buku aku sing males, tapi sistem emosi protes. Awak wis tani tapi jiwaku jek turu. Adus, sikatan, terus aku ndelok kaca. Wajahku kayak zombie ketemu masalah ekonomi. Rambut aja-ajaan, beripat abang, ekspresi koyo wong sing mari di PHP. Terus pas aku sekolah suasana niku ora kalah serem. Temenan yo. Dino Senin niku koyo bos final magim. Sakwise liburan dino langsung diserang. Upacara, materi pelajaran, PR, tugas kelompok sing ujung-ujunge aku garap dhewe. Upacara iku sing paling males. Baris jam 6 kurang di lapangan, matahari terus gengsi, panas pol. Aku neng barisan kroso alon-alon kulitku gosong koyok pitik panggang. Iku pas guru pengibaran bendera ngomong, upacara harap tenang, padahal sing rame malah guru PP. Terus ono momen sing paling sakral, yaitu mengheningkan cipta. Sing bener iku khusyuk, tapi ning barisan aku malah mikir, separane ya Allah, aku malah mikir mie ayam. Terus lanjut amanat pembina upacara. Iku bagian sing paling nguras mental. Guru ngomong 60 menit, temanya beda-beda, tapi inti pesannya mek siji, dadi murid kudu sing rajin. Aku neng kuno langsung mikir, iya pak, tapi ceramahmu iki lho ngarai ngantuk. Terus sak mari mek upacara kan mlebu kelas ya. Guru pertama iku ngomong, anak-anak buka buku halaman 45, tulis rangkuman di 3 halaman. Aku langsung mikir, Pak, aku iki uang duduk mesin printer. Terus pas pelajaran matematika, guru nulis soal papan, tulisannya dua banget, x kuadrat plus 5x tambah 6 sama dengan bla bla bla. Aku ndelok
Budakku langsung literally ngomong, error restart system. Kadang gurune takon, sapa sing gelem paham. Aku pengen angkat tangan, tapi aku sadar aku gak paham, tapi juga gak pengen rangno maneh. Terus pas istirahat, kantin kan penuh, antrian koyo tuku tiket konser. Lah, terus pas aku pesen bakso, guru kantin ngomong, pedesnya siji loro. Terus aku jawab, loro. Tapi ujung-ujungnya kuat pedes, kayak aku pesen level mantan gak ikhlas. Sak marine mangan bakso, aku kan balik kelas. Wetengku panas nih, tapi tugas ya tetep lanjut. Terus ono guru mulai pertanyaan, coba kerjakan nomor 8. Terus aku ndelok buku nomor 8, iku guru tak jawab lah kan. Terus pas jam terakhir lipat ya 99 ngantuk, tapi guru malah semangat koyok ketemu gaji ke-13. Sak marine pelajaran bel sekolah muni tit, kabeh langsung sewenang. Tapi gurune ngomong, sebentar, sebelum pulang ibu kasih PR. Ya Allah, aku dulu pengen nangis tapi kudu tetep cool. Sak marine sekolah awakku pegel. Terus ibuku takon, iya sekolahe? Terus aku jawab, Senin Bu. Jadi jawabanku mesti ya wis ngerti. Tapi yo meskipun Senin iku pegel, stres, meh modern lah, aku tetap semangat. Ayo piye maneh, jadwal sekolah kok yo dibangun kanggo kalender. Duduk perasaan murid terakhir, aku pengen ngandani Senin buku musuh. Senin mek ngelingno yen urip iku ora iso rebahan terus. Matur nuwun wis melu guyu tapi yo garing sih. Semoga Seninmu ora sehoro Seninku. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.